bisa membantu kami di lapangan. Baik dari pihak Bapak Komputer, dari Karya Bisa Kelar. Binantua berkah Basuki Yono Kang Bedek Ketripek Kang Oro Bakal Ketoro Sesanti Rahayu Turunggo Jati Tetep Joyo Duh Gusti Kulon Duwur Pangapura Duki Kariso Eng Sambi Kolo Duh Gusti Kulon Duwur Pangayoman
mugi rahayu langen turung bejati angayai kewajiban mugi kak iso ing sambi kolong langen turung bejati jaranan senijawi monggo sami tansah dipun uri-uri langen turung bejati mugi kak iso ing sambi kolong Dinapulong genero carci panjoko, dinanku berkah basuki yuono, kang becik ketitik kang olo bakal ketoro. Sesanti rahayu turunggo jati tetep doyo. Oh,
Saya sedang tidur, saya sedang tidur.
Thank you.